Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi karo channel Nining Cah. Ki mau apa neng Tamris Taman Ria Mospati lho. Tapi cuacane ke mau dan jadi arep video gak mendukung ke mau. Jane akeh wahanane tapi cuma aku gak ngerti HTM masuk piro yo gak ro. Ya apa wi nek ning jerone akeh permainan tapi yo kuwi bayar maneh. Kaya prosotan. Kolam renang kae. Kolam renangnya ndek mau bayar 15.000 per anak. Terus kayak yo nek mobil-mobilan. Ning kono nek kaya kapal-kapalan barang. Terus sing gak bayar cuma wi lho cah sing wi. Di permainan wi gak bayar. Wi free karo apa wi bandulan-bandulan gue karo iki free. Tapi nek untuk yang lainnya Dek, Adik. Dek, Adik sini. Kita mau balik, Cah. Tapi nanti posisi ke pusat oleh dhisik. Kayak mau gak sempat foto-foto ya aku. Tapi hujan. Sepur kita tadi yang mana? Gue udah males. Kuning baju. Kuning baju. Jadi tadi Cah dari berangkatnya dari stasiun Caroban, turun stasiun Magetan, terus naik lagi kereta. Setelah itu ke Tamris, terus habis itu sing Didek sing kuning iki ya. Hah? Dari sini loh. Habis itu kita bukan, Dek. Masa iki gak kuwi ya? Ya. Naik kereta, Cah. Tolongin mama ini. Tasnya jangan ditaruh bawah. Terus. Iya bener iki gambar gitu. Oh iya. Jangan. Kamu sini apa situ? Aja. Aku mau minum. Tapi nggak boleh loh di anak kecil gitu. Bahaya. Nah, tapi kayu kan. Situ ada itu nah. Jadi ki mau Cah. Apa jenenge dari stasiun Caroban terus ke stasiun Magetan, habis itu minumnya kilo bos. Kilo kresek kilo. Susu di tas. Habis itu ke Tamris, terus bareng ngono iki naik keretane mau ke pusat oleh-oleh. Lah terus apa jenenge engko pulangnya naik kereta ke stasiun naik. Ngono. Halo. Lah tadi budgetnya per anak itu 75.000. Jadi nek anak dan ibu 150 itu sudah dapat makan satu-satu. Terus HTM masuk wis gak bayar, kereta PP wis mbok piro kalkulasinya aku gak ro. Lah kok iso ya ora sedang? Gue udah tes terus ya. Anakku keblok barang arepmu. Di tengah kan ana. Piye, Bos? Lah bayar 150 piye? Piye to? Keblok. Terus udan ngene iki jenenge liburan apa? Mengecewakan to. Iki balik ning keretane. Lape tangan dhewe-dhewe. Goleki keretane dhewe-dhewe kae.
Yo kena panganan opo? Keripik gedang. Karo rengginan kok karo brem meneh. Sambel kacang. Wis. Kowe tuku apa ora? Ya, nanti ono ya ora tuku. Tak tuku oleh-oleh caruban nek engko. Gorengan. Mbok maper wae apa? Gak ono Mas aku. Tanya Bu Guru Mas. Tanya Bu Guru. Nak ibu-ibu ngene wis mengikuti tok. Ngene lho, loro mengko. Iki lho sakit cokot mriki. Iki untuk anu niki lho sesek. Kasih iki mudhun cah. Arep tuku rengginan. Aduh patakku. Atuh mbas rengginan cah. Rengginan karo krepek telo. Apa ceki? Delok jerone sik cah. Anak apa ae nek krepek mau aku. Ngono ya aneh, Mas. Aduh tuh. Bejo. Boh apa to? Hasil keroyokan cah. Salah ra gelem ngeroyok ya ora oleh kok. Ngeroyok kok orang ngeroyok ora bagian. Orang ngeroyok ke bagian bos. Piye lah aku munggah cik. Wes cik suwe yo. Ya mau ceritane urung. Aduh enak lagu. Kira bas oleh keroyokan keripik sukone loro terus bakpia karo apa mang keripik pisang gulung wijen. Bocilku wis gabut dia. Wis Dek. Wis gabut. Makanya bayo cacing kok tingkop berangkatnya jam 7, jam 6 kita wis neng stasiun. Duh, raine gak rupa rai iku kaya apa ki? Saumur gak umum. Kira ibu-ibu rempong. Sempit. Nggon aku tak ngisor lagi kok. Apa ora getar ora ana kerasake kok. Kecek bedok oyo-oyoan gak tua kan ngono. Tapi meng lo gak didol sing gedhe. Mas ki pironan iki 2000-an. Gelem ora yo gelem ta ngono. Aku 10.000 aku ngono. Lho tarah jere sing keri karek gedhi. Maksudnya ndang muni iki 2000-an, Mbak. Gelem ora gak. Aku jane pengen bolene tapi gak nutut wektune. Nyapa to gak nyapa akeh. Karaoke tak bener. Bolene enak jane bolen coklat. Apa ki? Bolen pironan. Baru. Enak tapi nek bolen coklat. Sepur jane nggone cilik cah tapi beyo angger wong rene jan gumun aku emang jere wis pirang-pirang sepur e. Jan gumun aku. Buperi anu nggih arep njaluk pisangku gulung wis sing 10.000 lho. Aja ta Bu aku ngono. Lekur 3
Sing sitonge dijaluk sapa ya? Papat sing sitok mbuh dijikuk sapa meng? Pengen nang pinggir apa nang tengah, Dik? Hah? Wis bosen cah Dek. Tak pateni sik ki enek lagu.